eling sumadut sing tias ingsun tanggal 20 kok Mas Tiar kon pencak ning dhuwur panggung. Wah, deplok cengelmu wae. Malah karo-karuan dari arep golek silihan kaos. Walah. Yo. Nimas ingsun prasapa Widih. Dawane sinaksanan bumi langit Aslah beratai kreatif orang rusak dalang sinden penabuh. Sapa ae sak peniti, sopir bis. Iki ya kreatif. Lah kreatif ya nganjuk Blitar lewat bareng. Nalari ngendi? Ya ora sisan liwat Trenggalek sisan Tamasya ngono. Nek diomongi ngeyel nesu modele. Nek dimut bathuke Yo. tangis ing tias ngenteni dang rap Was. Suarane Mas Heru tetep wungkul. Ora entek babar blas. Aku ya tau diomongi karo dosenku. Kowe nek bar kowe nek pengen suaramu ora gerok, kowe banyu sumur ka ada ana botol. Kayak gendreng, nek wis ngembun ombenen. Nyatane ya ora tau gerak nek ora pinuju flu ngono kae. Iya. Sri. Aku ngerti ya suara entek itu jenenge Sri. Mangsa aku anggere ana terop ngadeg kok enek Srine. Pak Catur ana Sri, Pak Sleng ana Sri, Pak Kelilur ana Sri. Pak anu Bima Wanagiri. Tapi kita masih bisa sesandingan kan. Masa aku cah pedalangan. Ya. Yen nawang langgam. Ya. Karo ngadeg ya alon-alon. Oh iya. Meluruskan urat-urat saraf ngono lho, Sri. Nggih. Aduh itu. Mboten buka rebab mawon. Waduh, Lah berat dibawani ini. ya bukane buka celuk. Waduh. Jadi sing ngenong iki tak sipani wis usul suwe. Bagongmu ganjene sing biasa solonan ngene iki wae. Iki tak nuruti tak sipan. Iya. Iya. Duh, Jan. Ayo. Yuk. Oh, wedi tangane ra tekan lho, lan buka delok. Yo. Yening tawangu. Ayo Sri. Lintang bagus. Aku ngenteni kakangmu. Sakno.
Ayo. Duh. 2 kali Mas Arya. Bareng kok dijaipong tipis-tipis ya. Yo. Yen ning tawangan lintang wong bagus. Nangis sing ati. Aja nangis. Bingerong swarane Halo, halo. Mas tresnaku sundul piyati. Ih. Yen ning tawangan lintang wong bagus. Ngenteni tekamu. Marang mega ing angkasa Yo, dintekke. Yuk. Yen ning tawangan lintang wong bagus. Rangono swaraning ati. Dengerang swaraning ratri Mas. Ngenteni bulan dari. Weh. Matur nuwun. Iya. Bengi iki dikabari kancaku. Nelaladan Blitar wayangan ya ora mung awake dhewe iki mau. Endi neh, Truk? Iki dulur-dulur dalang nom-noman Blitar. Pada gentar. Paguyuban dalang generasi Blitar go ngeneki wayangan. Ing daleme Mas Rudi Garing. Lah, enengke ya, Truk. Dalang nom-noman iki iso sayuk rukun ngeneki wayangan rutinan. Manjuk arep bentuk ngono angel men ya. Oh, kabeh iki duwe prinsip dhewe-dhewe le, prinsip dhewe-dhewe le. Kamu kok iso. Ayo wis men. Ora gelem rukun yo tak ngurusi tanggap aku dhewe ya. Malah kurep ora ngentek tenaga. Ya jane pada intinya iki paguyuban-paguyuban sing terbentuk ngono kuwi lah. Tujuane karaben wayang kulit kuwi ora kelangan lacak. Dadi perlu wadah kanggo regenerasi dalang nom-noman kanggo srana neruske dadi pelaku seni utawa dalang. Ngono ya, Le. Nggih. Lanjutke engko Dik Niken nggo bom nggo terakhir. Ya.
Duit rong tembang mung wi. Ngateko wi. Guyu wi. Sinden jembreng utahe wi. Mergo layangan iki terutama sing di depne penonton ki rak sinden. Fitnah, Mas. Nek dalang karo yoga ya wis ra duwe nomor. Aku lo selalu tersenyum. Iya. Apa iki mau? Ngadeg kok? Iya. Ya. Ki gak diapa-apani to. Rasa ya ini. Ya wis tak ngadeg. Karo Victor ngadeg Tor. Ngadeg kok Tor. Ah, ngono. Ben sip. Ngadeg kok Tor. Kaya Casper. Wayang timplong. Wis. Duwe ta apa sing musik ngono apa? Manut Mbak Dwi. Manut apa hakike anan. Sing duwe. Manut, Mbak. Sing lawas-lawas ora apa-apa, sing lawas-lawas. Siksa kubur kowe. Siksa kubur. Sakit rindu, Mas. Waduh. Gila. Loro tenan iki suwe Ayo rapet. Tar. Ayo Tar. Sesasi rapet tuh iso tambah lemu ngono adikku. Iya, karena aku sekarang tuh ayem gitu. Iya. Sebabe. Ya sebabe ketut kerusan. Layak. Apa kuwi? Apa kuwi? Kerusan. Untirane nak menak kerusane. Wah, semangat bener. Ndak roh ndak paham. Sakit rindu. Ayo. Ayo Tris, nyambut gawe Tris. Ayo Mas Tris. Jembenteng ae iki. Ayo. Sabar to, Gong, iki Mas aku. Asik. Aku iki lho. Piye, Mas? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sugeng enjing menawi kepareng badhe nyuwun telagon Heeh. kadung tresna utawi ninggal katresnan. Nggih. Menawi kepareng Victor Ken Beksa, Mas. Wah, Aku iki lho. piye, Mas? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sugeng enjing menawi kepareng badhe nyuwun telagon Heeh. kadung tresna utawi ninggal katresnan. Nggih. Menawi kepareng Victor Ken Beksa, Mas. Wah. Iki Hafid Oh, Mas Hafid, nggih. tingkatku. Nggih. Ya, Mas Meneh. Hafid dituruti. Alhamdulillah ring kitanipun gayeng mugi sedaya pinaringan sehat ugi pikantuk berkah. Amin. Meneh wis Nggih. endi mau. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wilujeng dalu. Nggih. Saking kauman Nganjuk tetep nderek memantau saking live streaming Siap. Kagem Mas Akbar. Nggih. Dan kru semoga sehat dan sukses selalu matur nuwun saking Bobo Lasiman. Nggih, matur Siap. nuwun, Palesiman. Anu sik. Nggih. Enggar karo Mbak Enggar karo Dek Sinta ngadeg sik Oke. ninggal katresnan. Oke. Aku pengen dikniken Banyuwanginan. Ya. Wah, oke, siap. Yo. Ya Mbak yo. Nah, jan. Ya. Diapit wong loro. Ah, Jangan. Wah, sitak gede sitak. Cilik. Lo. Nah, putrane Pak Wantut sih ta. Sih. Nah, kon ngendang. Wah, jan. Nggih. Anak pengendang itu dadi ngendang. Ya, Kae, yuk monggo. yuk langsung ya. J. Iya. Adek Sinta, Mbak Enggar yo, Victor. Panas sliramu bae. Yuk, nek nih.
terakhir ya. Dik niken jumeneng. Ya. Berdiri. Halo. Apa kabar? Baik. Oke, aku juga baik. Ya wes. Iya. Nembang dong. Yuk. Apa, Dek? Kok sentrup-sentrup toh? Apa? Apa ya? Banyuwanginan piye? Monggo. Gerejakan ya? Iya. Oke. Apa lagu yang lagi viral? Apa? Cinta siapa? Cinta bojone Akbar. Ngelanjut. Nanti bojo Akbar. Durung. Ngelanjut. Aku menengane ora diwene umpan sik ora anu aku. Yo, apa ki sidane? Iku mau lho, Mas. Oh, kuwi sing cinta siapa? Heeh, tapi kok ngembengok kabeh ya. Oh ya. Cinta siapa? Sing ora bengok sesuk-esuk dilarung. Latihan sih, ndang cepet. Ya, latihan sih. Ini sinden-sinden, Bu. Bu Ya. melok bengok nggih, Bu nggih. Oh. Ayo, latihan. Cinta bojone Victor. Victor ganti bojo ya. Ora duwe. Bisa. Bengok kabeh ya. Ya. Cinta siapa? Cinta bojone Akbar. Hehe. Ha ha. Sida bojone Akbar to. Lah sida apa ora? Aku nganyelke. Oke. Iya, iya. Itu aja. Yo. Ya apa terus dulu? Apa, Dek? Iming-iming. Iming-iming. Nek gede omong-omong. Omong-omong. Ya. Yuk, Mas Riz. Ya, stem. Oke. Ya, bye. Ya. Makasih wis dibantu-bantu. Yuk. Nutuk nih lakon. Ya. Kaya ngapa bareng lakon Sekar Pudak Tunjung Biru. Yo, tak dereke, Truk. Yo.